apa ele? Iki lho Pak, sepatu genah mangap-mangap ke boyo no. Oh alah, nyo. Wah kaya pangerten apa Pak? Wah, lah sepatune kaya baban ngene ya Pak, Pak. Ya patut. Taun kuwi dienggo menta kok. Terkene menta. Tak apa iki? Wah, nang kono. Yuk, jalke Pak. Wah, yang menta gawe sepatu men. Wah, masuk. Mencirit, Mbak. Sip. Ayo street pada mencirit. Ora kaya dae samo gawe kenangan pahit.